kukut jagat yo Yai. Timbul perang parek tetep ono. Tetep ono. Aja nganti padha guyon. Kowe darah biru, aku kukut darah nikmat. Yen pancen kowe kadang ora kena tak iman. Kapso kalah dhisik. Dong. Kamas Prabu. Urbanegara tatu kaman. Tanuromo tetep mati. Pun matek iya belum kaya. Kepalang penjenengan boten wonten patu sandungan. Nanging sampun dosa-dosa ndak kesu alon-alon matur pakon gremet-gremet banget. Tandes bondo donya aja nganti keliya. Aku Wonten tetembungan bedak praja nggih. Boyong bondo donya lan mani. Iki prajotan iki sampun bedak. ya Kamangka ratutipun wanita. Sik jek gawe ora gawe. sing kok kabeh Ingin kurunan pundhut garwa penjara kedaden tandung. nek ngono tak cucuk taman paman. Gormu dari kraton tan. Ya apa?
isine mung tawang-tawang tangis. Jane sing digalih kuwi apa? Paman, jane pirsa napa eka-etok boten pirsa? Mawi kirang cekelan boten pirsa saestu. Kula menggalih Kanjeng Rama yang sampun kapundhut. Nek Kang Mas Prabu Purbanegara kuwi ya wis wayahe mati. Mergo ya wis tuwa. Sing mati ben mati. Mati saiki, mati besok rak ya padha wae. Mergo wis tuwa. Paman Darawangsa. Heeh. Mawi tosit dalipun Kanjeng pun pundhut ngasem Gusti ingkang akarya jagat. Kula ikhlas legowo. Ning mawi dipun krenaken tiyang sanes, kula boten lila, Paman. Sing kebangetan kuwi rak ya wong tuamu, ya kowe barang iku. Keng napa ngaten Paman Darawangsa? Paman Darawangsa lan sliramu kuwi ya sedulur lan sedulur. Lho. Perkara ngono wae kok dadak dikukui. Yen aku jumleng ratu ana ing tandes, sliramu rak ya bisa ngrasake kamukten ing kraton tandes. Dadi ora ana ilange bobotno. Boten ngaten Paman. Awit putripun Kanjeng Rama dados sampun pas mawi lenggahi gampar meson danu ing kraton Tandes. Rak jenengan menika kepengin mungkin kowe kawibahan ing kraton Tandes. Awit menika dakah-dakah angah-angah kepengin angkasani wonten ing kraton Tandes Paman Darawangsa. Aja duweni pandhawa sing kaya ngono. Ing napa boten? Paman kuwi kareping apik ya becik. Apike paman bisa jeneng ratu ana ing kraton Tandes. Lah becike ra bisa ngayomi marang sliramu. Nek ana lakon sing kaya ngono, Tandes ora bakal tuwuh perang lan perang iki. Sampun limprah, mawi dereng kelampahan gitu, saged ngayomi lan engko bisa mbabya mulyakne ngati. Niku mawi dereng kelampahan. Limprahipun sak menika mawi sampun kelampahan pun lali karo janjine. Anggere wis mukti manggoning dhuwur pun lali karo sing isor. Nek wong liya kae kaya ngono tembunge ra kena dipercaya. Ning Paman Darawangsa kuwi beda lho. Iki lho, kok malah saya nyaket. Sangka karepku rak ngene to. Menapa, Paman? Diarani bondo sing ora kliya. Tegesipun Pun paman sing jumeneng ratu ana ing kraton Tandes, sliramu pinangka garwaning paman dadi garwa Prameswari. dados garwa panjenengan. Sajake Nun sewu Paman. Boten ateges kok ngino kalih panjenengan. lho ngino piye to? Penyen kemawon nembeken mejahi lan merjaya dumateng Kanjeng tiyang sepuh kula. Iya. Minangka pepunden kula, Paman. Lho kok badhe mundhut bojo kula? Napa jagat niki namung segodhong kelon? Kathah wanita sing luwih ayu tinimbang kula ning ampun kula, Paman. Aja kleru ing panapa ya Nini Purbarta. Inji. Apa sebabe paman kok duweni tempung lan gegayuhan saka ngono kuwi? Merga Napa? Kang Mas Prabu Purbanegara wis ora ana. Sing ngayomi kowe ora ana. Lah nek aku bisa dadi garwamu, bisa jumeneng ratu ing Tandes, ra iso ngayomi kelawan sliramu. Nun sewu. Apa? Kula mboten butuhake pengayon panjenengan. Iki lho. Teng Tandes wonten warangka. Wonten senopati. Wonten prajurit. Pun wonten pangayumanipun sampun pas. Mboten sangang nggih panjenengan, Paman. Patih senopati prajurit kuwi apa ora bakal bisa ngayomi marang sliramu. Sing bisa ngayomi sliramu kuwi ora ana liya mung Paman Darawangsa. Iki lho. Boten piyan iki lho kok nekat lho, Paman. Piyai kakung ditampik ora isin kok malah
adem lho. Wayahe grimis-grimis ngene iki. Yen wis kaya ngene iki enake lapo. Lah lah napa panjenengan? Enake ngene iki ya kelon. Kelon. Ada apa bae? Mboten suci kula. Bocah kok gemesne kaya ngene lho, Umpama kelakon tenan Paman Garawangsa kuwi ora bisa mbayangke kaya ngopo to. Mboten saki bayangke. Mboten badhe kelampahan paman. Mboten urung iki mawon kersa panjenengan. Kula mboten sagu dados garwa Wong panjenengan. ayu ta Apa? lelo Kula mboten saki. Paman, iki lho. Pripun? Prawusa dhumateng kula. Kula badhe
nyawang apa ora? Lho kok tenggo wonten Jawi jagi. Aku ora percaya kok kowe mau ngenteni wong ning jaba ora percaya. Aku ngerti watakmu kowe tetep ngintik ah. Boten ngintik. Lah Ninjing. padha wae. Lho sewu. Ya, Gegayuhan panjenengan sepisanan menika no kepengin menawa. dadi ratu. Sak menika tandhes sampun komplang ratunipun sampun boten wonten. Gegayuhan panjenengan wanita ugi boten kaleksanan. Ngapa wong wadon? Lho sik. Wong wadon iki. Ingkang kulunan penjan kulit garwa nggih boten purun. Karep kula ngumpulake balung kang pisah. Ngoten ta? Ah, Karep kula lho niki. ya. Dene boten kaleksanan tinggal mawon wong wedok niku boten namung kulunan panjenengan. Ning mesak kengkung. Sake nggo apa? Kulunanku Purborno kae ora ana sing ayo. Lho. Lah wong niku nek gegayuhan sing dhuwur, nggih ta? Ora mawas anak kadang garwa putra yen ganggu nyandung ngrimpet kisas. Nggih mboten. Lah jer Basuki mawa beya Basukine kangge panjenengan jumeneng ratu wonten ing tandhes prabiyane kadang kan kulunan. Ndak ngoten ah. Kok jebul mletik 17 menungso godang siasat pabrik pikiran produksi kadayane kula. Ning ngene. Lakon aku mengko jumeneng ratu ing tandhes. Sakwanci-wanci aku mbutuhke wanita ora ana liya. Gampang. Wis Gampang. Mula kowe pinangka dadi seksi. Kraton tandhes komplang sing duwe panguwasa ora ana liya Garawangsa. Aku jejuluk Prabanan Garawangsa. Sinur Prabu Garawangsa. Keparenga kula sumalonong sumela unjuk aku. Ya piye? Patih wonten tandhes menawa wekdal menika nembe opnam. Ya wis ora. Prayoginipun dipun pecat sisan mawon. Lho nek perkara pecat lan pecat kuwi tetep aku sing yo panguwasa. Gak patihe mboten. Lah nek patih tak pecat terus patihku kuwi sapa? Gak kula. Heh? Lho kula nek dan nek kita dadi patih paitane mung sinom dandang gula pangkur lah niku. Tak idoni cangkemmu lho engko. Patih Pira patih ketoprak. paitane tentrem ayem gemari Pak Toto Harjo niku. Lah iya kuwi wose jaruwi mbok. Wis sing bak koyo ngupadi salah sawijining wanita pinangka garwaku. Kula dhekaken ngantos